Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Nah, hari ini kita lagi ada di Berkah Setia Farm. Ada yang baru, baru semuanya, termasuk sapi-sapinya raksasa dan juga besar-besar semuanya. Ada yang unik di Setia Farm ini, konsepnya konsep yang lama. Setia Farm kembali ke PO dan crossing. Ada berapa ekor? Banyak banget, dari rayon depan sampai belakang semuanya sapi jumbo. Kita ke sini dulu guys. Ini kita lihat tampilan baru di Setia Farm. Ini ruangan apa ya ini ya? Nih. Assalamualaikum. Tuh. Assalamualaikum. Mana ya Mas Hermawan ya? Oh. Ini guys. Wadem guys. Sini sini. Adem. Ini ruangan untuk play button. Dan ini kita lihat pialanya banyak banget di kontes. Ini Mas Hermawan. Halo bos. Oh iya, siap. Nganter anak. Makasih banyak loh Mas. Sorry loh yang kurang. Oke. Ini anaknya. Namanya siapa nih? Momo. Momo. Adik. Lagunya piro? Hapuskanlah ingatanku. Oke. Momo Geisha loh. Ora ngerti aku. Oh iya. Hei Momo. Salim salim. Tas. Ya ampun, putih banget guys. Masya Allah keren ini. Monggo dilanjut Mas. Oke, siap. Monggo monggo. Nambah nih Mas. Nambah nih. Segera ya kan. Ini ternyata Mas Hermawan ganteng. Kamu? Aku urung ning salon kok. Urung ya. Terus iki lho bringosku urung tak cukur. Dia mau konten. Momo, sini. Iya, malu. Momo. Ini kasih makan yang sebelah mana dulu ini ya? Ini guys, kita keliling di sini. Ini tuh semuanya sapinya crossingan semua, guys. Iya. Kenapa ya? Ini apa ya? Sukanya yang mirip-mirip Condrosimo gini, guys. Nih. Ngeri. Ini, guys. Persiapan kasih makan ini. Tunggu dulu, kita nunggu Mas Ipan mana ini? Kita kasih makan. Oke, kita tunggu, guys. Raciannya ini, guys ya. Nih. Ini kleci. Kamu bisa gak? Ada peletnya. Terus ada katulnya. Terus apa lagi nanti kita tanya aja. Tunggu kita pemberian makan di sandang kandang Berkah Setia Farm. Ini dia Mas Ipan ada di sini, guys. Wah, raksasa kafe. Lu lu. Rambutnya gaya baru nih, bosku. Kayak nganu ya, Vegeta. Menjelang tahun baru dong, Mas. Oh iya. Lah wis duwe gabungan pasangan dong. Harus sapi besok. Tahun barunan mbek sapi. Wah, jan iki. Jan mesra weh jan. Ini lho lelaki setia ini iki lho. Wis dibujur to Mas sampean? Dereng. Alah iki nyampe lho. Ngene iki lho idamane perawat ngene iki tok biasane. Yo guys. Wong sapi wis dirawat lho, apa neh sampean-sampean sing ayu ngono kuwi. Mesti skincare dicepaki Mas Ipan. Wih, aduh. Wis berat iki. Lawan skincare berat. Ini guys, crossingan-crossingan dari Setia Farm ini lagi makan sore. Iki mau enak sing tekok Mas, apa wae iki sini iki? Ini ada bekatul. Bekatul, katul ya. Kulit kedelai, kulit kedelai, kleci, ampas ketela, ampas ketela, terus pelet sama polar. Nah itu komposisinya ya guys ya. Tiap hari 2 ember nih Mas, sehari. Iya. Sehari 2 kali. Jumbo-jumbo guys. Langsung lahap. Ember seringnya pecah ya memang diseruduki ya Mas ya. Sapi nakal ini. Dikasih makan malah nyeruduk. Spesial crossing di sini guys. Mantap-mantap ya. Ini lainnya pada makan ini. Ini malah liatin aku terus. Malu kamu dideketin ya. Oke, selamat makan bosku. Nih, tak rono wes. Mungkin malu ya guys ya. Tungguin. Yang kelihatan lahap ini loh guys. Ini lahap banget ini. Nanti disedot. Nah, itu sudah mulai makan itu. Usus. Ciri khasnya ya? Oh. Kulino kering ya. Jadi sapi itu punya selera sendiri-sendiri, guys. Lho, gak sabar ki. Sabar. Ini crossing sama macan ini, guys. Gelonteng-gelonteng ya. Loreng ya. Coba. Yo, gak sabar tarung di. Sabar. Sabar, tunggu dulu. Nanti dijatah sendiri-sendiri. Ya. Sabar. Gak sabar ini, guys. Aduh, aduh. Tuh, ini kembar lagi nih. Waduh. Oh, gak sabar. Sebelah sini udah mulai makan, guys. Si Bisma. Bisma mulai makan ini. Oh. Nih. Sapi terbesar. Ush. Dia nggak mau diganggu, guys. Nah, ini sapi hitam-hitam sudah nggak sabar. Ayo sabar ya. Nih sama Mas ganteng nih yang lagi ngasih makan ini. Wow. Kepalanya sapi itu cerutuk. Ini anteng nungguin. Bangladesh from. I love you Bangladesh. I'm coming. Bangladesh, I'm coming. Nih, nih. Koji. Koji. Ntar gue kalau punya sapi, gue kasih nama Kojiwo. Kojiwo, bagus itu. Ditunggu-tunggu. Ini dia Setia Farm Memorial Indonesia Biko. Oh, what is the name? Silver.